dikenakno klambine. Ya. Bala-bala kon jendi tayar arek ya. Arang-arang gaya dirubah kok gak mesti ngono. Jadi kan gendit itu gak sopan ake wong nang kono. Miring pokoknya diringno, miring tak berani ya. Ngono ya. Iki pokoknya diringno, ake wong. Ayo. Bisa tak iringno lho kono ya. Tadi ngiringno bokong iki angel wis ya. Ya, rada mudun. Aku iki dalang aku iki. Reni, apa bokong iki? Pamer bokongmu ngono. Orang ngadeng. Iya, mudun. Ngawur iku. Remok nek ngene iku jenenge. Pokoknya gak semudun, gak sak jebule, pokoknya. Kita yang sampai kok. Lah. Aji lah. Tontok Reni. Pokoknya ngono. Bapakmu rada bapakmu. Lah, ngono lho. Ya Allah, kok bokong-bokongan ngene. Oke, lanjut Banyuwangi ya. Monggo. Yo ya, pamer biola pamer cek tambahi ngono ya. Ya udah, lanjut. Yanteng gak ono panjak ngantuk gak ono. Manji sindian yang ngono-ngono temenan. Sindian pilihan kabeh. Suarane enak kabeh. Gak ono sindian enak budaya suarane bideng gak ono. Ileng nak bideng nak. Kono cung ngatur sak laku ngangsu sak perkara. Keyepuan ke surau nak. Wiwit biyen aku lah wis kandha sing tak jaluk mbok yo sing prasaja aku ora butuh apa-apa butuhku mung sabar lan nerima jumeneng buwitan melekan omahe dulure dhewe warga saking Swargi Abah Gatut matur nuwun Bumi lan kabeh warga besar Abah Gatut ora ana rasane semono gong tresna tanpa contrah ora ana sayange
Ayo yu. Yo sing prasaja aku ora butuh apa-apa butuh sabar nerima ora ono rasane semono tresno tanpa congkrah ora ono sayang lelagon bangun tresno ya mong ya nek matur nuwun marang warga besar Swargi Abah Gadut ya wong liya dadi dulur nek temenan gak iso marani ngono selawase gandeng karo Swargi Abah Gadut biyen kebutuhan tawon iku sing nyukupi Abah Gadut sak raga ana kandhane bojoku gak ngerti regane lombok pira gak ngerti tenan diluk-diluk capri nang keret ngirimi sak kresek temenan wong liya dadi dulur ya iya nganti Abah Gadut wis gak ana nyatane disambung putra ponakaning duwe gawe nekakno awaking dhewe sak rombongan melekan tirakatan ana papan kene. Iya mah, wis muga-muga iki kajate Bapak Purwotono, Bapak Purwanto lah ya rek. Bapak Pur larani Bu Kristi, mula keramekno putrane Mbak Prilly pikantuk Mas Ari. Muga-muga anggone duwe gawe nanggap wayang, sakwise nanggap wayang iso slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, lan slamet sing nonton tanggapan. Amin, amin. Penonton Tanjang Rono iku hebat. Masih wong dodol nak temenan. Nek ana tontonan nggone Tanjang Rono wong dodol mesti bawa ngerti nek kene iki nggone rejeki.
Oh iya. Sekolah mesane ana lho nek. Desane ana wong tanggapan wong dodol gak payu blas pono nek tanjang ana payu kabeh. Iya. Ya alhamdulillah. Didongekno ya mo doping manten karone. Putra wayahe Abah Kadut. Mbak Brili pikantuk Mas Ari anggone jejodohan iso wantut runtut kaya dening Mimilan Minduna. Anggone Palakrama, anggone mbangun Balewisma iso tekan nganti kaken-kaken lan nindaninen. Ya nek ning kudu eling. Wong rabi ngono sekala mangsane akeh cobane akeh godane. Ngono ya, Nom. Mulane kemana lagon bangun tresno. Tegese lagon bangun tresno ana nggone sair dicakno nak. Tukar padu ora apa-apa. Sakala mangsane wong omong mesti nak ana gak cocoke gegeran antara sing lanang karo sing wedok. Dan es gegeran aja pisan-pisan ngaku bener. Nek karo-karo ngaku bener gak gelem ngakoni salah, geger terus arep maringi. Ngono ya, Mam. Sing wedok yo ngrumangsani salah, Mas sepurane aku sing salah. Yo gak di aku sing salah, perkara wingi aku sing salah. Nek padha-padha ngrumangsani salah, mari perkara. Tur maning wong gegeran lanang wedok wong bebojoan, aja pisan-pisan nganti krungu tangga. Aja tenane tangga wong tuwa mara tuwa aja nganti krungu. Iki masalahe wong loro, sing rampung ya wong loro. Oh iya. Atik kene krungu wong tuwa, sing kene mbelani sing lanang, sing kene mbelani wong sing wedok tambah gak mari perkarane. Iya. Dadi mulakno kudu ngakoni kesalahan. Tukar padu ora apa-apa. Iku jenenge wong bangun tresno. Nek mari gegeran titengon. Coba beritahu omong nang gegeran. Nek mari gegeran tambah sayang tambah cuwintan. Kan jalo dikeki nek mari gegeran tenan. Wis tak rasakno dhewe. Iya. Nek sing durung omong gak iso ngrasakno ngene. Iya tambah cinta tambah sayang. Terus iki men tukar padu ora apa-apa. Iku jenenge wong bangun tresno. Nanging aja dienggo sak bendina. Gegeran cukup sak jam, nek ojo bendina gegeran. Buyang bener gegeran. Ya iku mang koncine ngrumangsani salah. Iya. Koncine ngrumangsani salah. Nek karo-karo ngrumangsani salah, mari perkara. Iya. Permanen wong bebojone rukun. Rezeki ku gampang tenan. Titenono karo omah-omah. Nek gegeran karo bojone ngado rezeki tenan. Malah bojone njaluk apa-apa turut tenan. Kewajibane wong lanang nyukupi kebutuhan wong wedok kewajiban. Iya. Ana wong rukun gak iki mangsa rumah. Aku tengok-tengok ndane orkes. Sore mangan orkes iki, Pak. Ana orkes, malah ana wong ngebel. Sopo gak tak simpen nomere. Matakon WA kula saking wilayut. Tadi ambek kandhek. Lho, wilayut bisa dikandhek. Tahun 2017 bisa dikandhek ora desa. Lho wilayut pernah dikandhek. Boten niki kangge pribadi. Wulan sedasa, tanggal sedasa. Wadah tak pontok. Ngene catatan kosong. Alhamdulillah rezeki. Wong nek campur sari cak ngruwate mon tenan. Kandhane rezeki ku gampang tekan nek gelem nuruti wong wedok. Rumokno panjak-panjak iku aja pedhit karo sing wedok. Nyambut gawe dikesak dhewe. Karo sing wedok medhit karo bojone wong Jawa ngono lho. Oleh ngono iku. Napa bojone wong dijawani? Jane iki ana panjenengan gending baju loncat saka Bapak Baktiar iki YouTuber hebat. Nyuwun suaraning Mbak Tiah saka Selatan Jombang. Ya, iki biyen presiden tetapi
Swargi Pak Pitoyo. Ngepasi longgar nderek nolang budaya. Iya, Nak. Kugon panjang gending, Nak. Saka tlatah iki Siwalan Kerto ya. Bapak Sauri saking tlatah Siwalan Kerto nyuwun gending capi Gunung Jinggleng. Yo, mangke dipun aturaken. Anak rokok. Ana ekstra jos iki barek arek tuh kenal ekstra jos ah. Meneh tambah jos kan ya. Lah, ana ngombe meneh cek tambah giat karena bocane. Rokok ya. Ya kono Jung, diatur siji bapak siji ana bajing loncat. Teman saking Bapak Bahyar cabing Gunung Jinggleng saka Bapak Sauri Selangkerto Surabaya. Mbah Tia saking Ratan Jombang katuran jumeneng ngaturaken bajing loncat seperti kanca pengrawit langgeng budaya. Sugeng injing Mbak Tia. Injing sugeng injing Ratu Brahma Semar. Griyane pundi Mbak? Jombang napa Mojokerto? Kula Jombang Mojo Agung. Oh, Mojo Agung. Desane napa desane? Kademangan. Kademangan lho. Mojo Agung nek. Oh, tak kira Mojokerto. Piye nderekno Pak Pitoyo nganggon Mojokerto? Ya Mojo Agung. Bajing loncat Mbak nggih? Nggih. Ya suarane wae nek iki mboten menang. Biyen penyiar radio bareng. Penyiar radio. Nyiar napa biyen? Bal-balan biyen. Wong wedok nyiar bal-balan. Ya memang, yuk kalau bisa ngundang bajing-bajing tak gak? Tiga soal ngisi-ngisi nih rombongan. Ya, bajing loncat dados. Rasa Sundari Campuran sol, selagi Sewe tangan
Aja cemayu. Badia, dulu kan penyiar radio nggih. Saiki kan radio gak sepiro payu. Nggih, mboten. Lagi nyinden. Ketika setelah ada lagu, baru terus iku mangkon minta wong, baru terus lagu habis, baru mengucapkan opor teng penonton gimana? Itu tadi lagu Nggih, sik flashback niki nggih. Nggih, Lupa ingat. mengingat masa lalu sebagai penyiar radio, jajal penyiar temen agak gitu. Baik, satu tumbang sudah saya luncurkan di ruang dengar Anda semuanya. Request dari Bapak Baktiar Alfi. Mudah-mudahan bisa menghibur aktivitas Anda di kesempatan siang hari ini. Masih bersama saya Rima Melati di Radio Nopo nih. Radio Langgeng Budaya. Oke. Masih stay tune di Langgeng Budaya. Kami masih menunggu request dari Anda, barangkali mau mengirimkan atensi. Ditunggu di studio kami. Terima kasih. Tepuk tangan untuk Batia, luar biasa. Asli penyiar nih gitu. Nah iya. Biyen zamane radio ngetren biyen mah temenan penyiar iku renes. Dadi penggemar iku ngirimi opo ae. Aku biyen tahu biyen anak APC kulangan biyen aku anak radio amatir APC. Suwe gak tanggapan gak nyekel rokok, siaran deh karo Judin. Karena untuk penggemar ngeteri rokok, ngeteri tahu tek, ngeteri sego goreng, renes biyen penyiar itu ya. Enggak aku biyen penyiar bal-balan kok. Nih bal-balan, baik sekarang pemain-pemain Persibaya memusnahkan melalui Jaya Hartono angkat ke tengah, lalu datangnya bola siapa yang dituju? Samson Alipintam. Gagal, saudara-saudara, peluang emas gagal. Tepuk tangan untuk Iwan Susilo. Penyiar radio bal-balan ya. Lanjut iki ana panyuwunan saking Pak Sauri Siwalan Merto Surabaya. Pasti hadir wingi nanggone Pak Trungo yo hadir ke sore. Nyuwun capi gunung jembleng jenengane diaturi jumeneng dua presiden Mbak Vita kaliyan Mbak Pati. Dipun sepati kanca pengrawit Langgeng Budaya. Asing kagem warga desa Tanjang Rono, Sebani, Ketho dan sekitarnya panjenengan presiden tetap Langgeng Budaya. Ngaturaken panjenengan saking Bapak Sauri Capi Gunung dipun jenggelengaken. Belah dipun wiwiti Mbak Pati napa Mbak Vita nyumanggaaken. Tilingane Ayah Fakir. Fakir. Ya. Apa, Heng? Baking. Dalem. Sini Hengki, baking. Ya apa rek, ada-ada. Wila piro iku? Oh nggih, nek 5 pancen bermasalah. Nggih.
Alhamdulillah telo patut ya. Pedhet yo tuku maneh anyar. Pokoke pedhet ditabung. Adik pedhet rusak mergo lugur. Tak bacoki peniti. Lah niku piringe barang pedhet iki. Ora ditabung bare. Iku mang iku anu lho persewangan lho iku sampe kon tuntut. Kena wilah iku mang. Napa? Oh, wilah mencolot ngenai piring. Piring pecah situ ya. Urusan sing digawe nek piring, nek wilah urusanku. Nggih, mangga. Mas Pur piring pecah situ, Mas. Melek sing digawe. Mangga, sapa dhisik iki? Bakir genter kok bakir. Sapa yang iki iki? Iki lho. Arek koyo keramat darum. Saben bengi nyawa kona Awas. Awas. Ciro lu. Apa? Kesusu mencolot. Ya, lagi bumi tak kudu kompak. yen memajan hamanganggo janong Tabutan. Tan. Tabut. kuning Awas. Ciro lu. Pokoke sultan gak ngantuk ya kompak. Nah iki sultan kakean. Ngoceh ae. Nah, Kembang wae watu blender malih Bu Wita. Blender malih. Panas udan panas Kaya barikan iki. nggih. Pak Pur sinten asmane, Bang? Pak Purwanto. Purwoto bukan Purwanto. Purwoto. Hitungane sing digawe Dik. Wis dadi keluarga, dadi dulur tenan. Sugiane luar biasa. Meneh nek mulih buwo Dik. Isine dalang ya gak bowo. Nggih, pun siap. Siapa no? Pun siap amplope. Nek ngomongin kan meneh disiapi berkati. Ngono lho. Alah. Nah, Pak Purwoto. Ono kabur, pasti Gatut kaca. Aduh aja. Sik tak lho. Mikir. Sinden wadik mikir, parikan gudange sinden. Panjang umur, Gatut Kaca,
mabur. Ngono. Nggih pun niku mawon nggih. Gatut kaca. Ayo, wedang tempe ngono. Kan kok aja ada tempe. Ayo pari Anda dongakno sing digawe. Nggih. Gatut kaca. Nggih. Mabur mendur. Ya iya nek mendur ya mabur mendur. Ah. Nek menisor ambles. Ya. Nggih. Nata bata. Oh, nata-bata tukang. Kota. Kuli. Diwadai tampah. Diwadai tanpa. Sanes niku kok. Ayo, monggo. Ditumpangi kelaras. Nggih, terus Pak Purwata pineringan seger waras. amin. Sehat terus Pak Pur. Mandi sadulur kali keluarga keren. Bawati mangga dongakno sing digawe. Yohan Susilo. Ngawur. Duh, terus parian mboten kan? Golek. Gak oleh lho Tan. Oh, cara aku dilokno. Ana bu. Didile panjak lho. Ana buta Terus mangan bandeng. mangan bandeng. Soale menungsone wis turu kabeh dadine mangan bandeng. Bapak Purwata pancen ganteng. Ganteng sugih nang wong Jawa. Nggih. Oke, lanjut. Panas sudan aling-aling capek Jalan kepang iki akeh kesurupan iki lho. Nek apa wayange gak kesurupan lha apa nang jalan kepang. Lah, lanjut. Nadyan ladang rukun sakandang Enggak, langgap langsung suwuk. Bawati langkung rumiyin, caping gunung.
Cak Sinawar kok nyanyi dhisik. Pengen nang pager pembuka esuk nyanyi. Panjen lagu akeh. Oke, lanjut langsung suwuk. Wati Pinarang Bubita kono mikir diaturno Pak Sinawar. Kira-kira Pak Sinawar saking Kanjet ngaturaken lagu napa kangge menghibur pecinta wayang Jaya Jawa Timuran. Senajan to tunanetra, senajan to ga iso nyawang ning Pak Sinawar suarane enak. Nggih. Sugeng enjing Bapak Sinawar saking Tlatah Tanjung. Sugeng enjing Mas. Nggih. Budal ke jam piro iki, Mang? Jam 11, Mas. Sampeyan nyurut jam sampeyan dulu. Ya luwe jare wong-wong. Jare wong-wong. Lah yo ditakoni budal jam piro kamu kok iso nyawang lho, iku aran jam 11 iki lho. Ya dikandani wong-wong nduk warung. Iya. Lagu napa, Cak War? Napa? Kelingan nawe, Mas. Kelingan. Kelingan. Lagune apa kelingan iki? Kelingan aku terus kelingan. Kelingan aku terus kelingan. Ya cacalan ngono. Ayo, War. Ya, War. Halo. Riko tekan nyuwara kok meneng ae. Ah, Lho. Kayak wis apal, Mas. durung. Nyuwara. Kelingan aku terus kelingan. Iya. Lanjut. Suara bawane nggodha pikiran. Nggodha apa? Nggodha pikiran. Nggodha apa? Pikiran. Pikiran sing cetha, pelikiran ngono ya. Pikiran cetha ya. Nek gak untune gak cetha nek nyuwara. Iya. Zamane samono. Gandeng renteng-renteng sasak saben dino. Iya, kelingan ya. Ya, kelingan. Cak Sinawar saking Tlatah Tanjung senajan to tunanetra ning suarane enak. Iya, enggak. Kelingan dados. Paling ini ngabajonet ngene iki.
Abot. Guru sawaya gak iso maju. Kakek tok. Akan nguli besok foto ya kesandung. Sampai seneng Mas aku jelungu. Gak, temenan ini kok urip tak sangoni aku paham. Ati pamane wong ngongkon riko nyambut gawe gak ono sing gelem ngerti riko cacat gak iso nyawang ngono lho. Pun paham apa. Ya jare tanjak kate nanggap kapan? Mantun sarana untuk tindak sampean. Tidak, mantun bicara tidak tembere apa ya. Kowe mrono mesti dadi, gak kira gak dadi. Aja percaya omongane wong-wong, dalam gan larang aja percaya. Iki ada saja. Wong aku 14.000 sak campur sari. Temen ayo. Wis salah, pokoke nang omah dadi temenan. Ya nang omah aku kan besaran. Iya, marana wis. Dari kau sing gandek 5,5 juta tak lakoni ya. Ya gak apa-apa wis. Panjak 5 sinden sito. Gamelan. Adik gombe. Kadek gong ya. Ringan. Ya wis ya mari ya terus ya terus. Terus Mas ya. Sami-sami. Mantuk Mas Bang ya. Aja mulih nang buyar ah. Mari sangono mulih ae. Hati-hati. Nah, belajar sebelah kiri kantun anak kula Sinta, anak kula Septi. Ngaturaken lagu napa nyumanggaken. Terakhir Reni karo Fadila. Sinta menika putune Dalang Kondang, Sidoarjo, putune Mbak Bambang Sugiyo. Septi menika mahasiswa UNESA Prodi Bahasa Jawa, PLP praktek ngajar. Maka berdua disebut seperti konco pengrawit langgeng budaya. Sudah meraih gelar sarjana pendidikan, Nek Septi masih praktek ngajar. Mangga lagu apa? Luntur, Pak. Luntur. Langgam nggih? Nggih, mangga. Luntur iku slendro kenek, pelok ya kenek. Mangga. Luntur dados. Bener.
ora maito Tanjang rono ditambah nomor-nomorono luntur iku slindro kenek kelok kenek dadi nek lagu terserah monggo kudu tegas dadi gak usah ragu-ragu Kirang napa nggih? kirang napa Ragu Pak, kula niku sakit soalnya. sakit apa Gigi saya sakit, ini copot. oh copot undang nang ndukur jak copol biyen wong biyen iku nek guru coplot undang ndukur mesti copol nggih oh agrik coplok niki wae nggih pun matur nuwun pinarak terakhir nang lakon dari sapa Reni karo Fadilah aku sing njaluk nek milih dhewe kadang bingung kitir similir berdua Spoti kanca pengrawit langgeng budaya saking Melata Pandan Arum Gondang Mojokerto lajeng Fadilah menika saking Melata Bojonegoro menika dados guru di Mojokerto alumni UNESA nggih alumni UNESA Kitir sembilan nggih nang nerusaken lakon niki lakon panyuwunan nggih sing lakon Mas Purwoto lakon iki jarang digelar jaluk lakon Prabine Pontorjo jarang digelar. Terus maneh yo dadak awan mang. Aku angan-angan nggone mobil sampe nyetir teko kampus sampe omah disangkit yo opo rek. Kene iki sing lakon jejer, mulakno diserempetno nang jejer dadi iki carang-carang dinapur cara pedalangan. Dadi carangan ning ana sambungane karo lakon jejer. Mbah Temo iku ahli lakon. Maka kitir semilir ranggang langkung urung ye. Enak ya. Masih badhe campur sari wae enak lagi budaya.
bongno. berangkat itu kok nol dijak tanggapan gak gelem mboten saged gelungan. Iya sumpah iki calon enak iki tak didike lek Dilala biyen mantan penyanyi keroncong mulane langgam ya enak. Iya pentas pertama ge omahku Fadila. Lakon tragedi kebon tebu ya. Harus lakon nah. Nerus lakon. Iki ya apa? Mulai ya gak wani. Gak mulai kate nang ndi lho mau. Tanggung jawab ilangi dalam montor jon. Lah iya sing tak heran wong lakoni semedi ning Candi Sabtarengga mara ilang. Kon gak ketok apa-apa anak. Ya gak rumok ngono. Mula tinggal oleh diluk malah gak ono iki bare. Gak urungane kok dipaidhet karo dalang Pandhawa itu. Balik nang negara Ngamarta gak wangi, balik nang Klamis gak wangi. Manjak karo aku dadi wong Bambung kan. Sik nak. Iku kok dalang Mbah Anoman ya. Oh iya iya mah. Iya Mbah Kapiwara kok. Tambah Anoman jaman kok teng mriki Mbah monggo pinalak mriki Mbah jagongan kali Semar. Kula boten matur-matur Mbah.